Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng sonten mugi sami tansah pinaringan sehat walafiat. Wekdal menika kula badhe mawartokaken tradisi wonten Desa Jetis, Kecamatan Bandungan, menawi wayah tanggal 17 Ramadan ingkang ngawontenaken pangetan nuzul Quran kanthi acara khataman Quran 3 juz dipun waos gantosan simpakan awit enjang dumugi sonten. Adicara dipun lajengaken buka sareng-sareng teng serambi masjid. Sedaya masyarakat nindaki awit ingkang alit ugi ageng kakung miwah putri. Kegiatan menika dipun wontenake rutin setiap tahun kagem wujud ikhtiar nyatakaken iman ugi saged kagem silaturahim.